budale rukun bodho wes ayam prang maju terus ning balagan swara cambuk amitir kaya ing antariksa pecut sampe timbang pranyata niting turangga Ya Mas ya. yo Awas. yo Awas. loh yo Awas. loh loh Awas. yo Ya. wah loh Awas. loh yo lagi belas orang ngomong wali orang wah gaglak malah jalan aku ayo pas yo loh Awas. ayo konco ayo as Awas. loh Rukun muda ya Mas ya. loh Awas. oh yo Ya. Kok. wow loh wes wayahe rawe wah ayo padha liler
Wes. Awas. Ayo, sikat. Awas. Weh. Ayo, Ngati-ngati sing ya, was Mas was Yo. Oh. Oh. Ah. Lo. Awas. Iya. Oh. Bonjleng lan sapa jenengmu? Oh. Oh. Lo. Was. Oh. Oh. Togo tali kincus. Ya wes. Oh. Sembang penting kula uti Gusti Gusti. Ayo. Lo. Weh. Galak iki, galak. Galak sih wong Bathara Biar yo. Galak iki galak yo. Iya. Weh. Barokane mlelepan, barokane mlelepan. Awas. Galak lo Mas. Galak. Oh. Aku wedi wae barokane mlelepan. Weh. Weh. Oh. Iya. Oh. Bos. Ora ngerti. Ndak ngerti. Ngoboke. 2020 yo ngono lho Mas. Barongan 2020. Tandak. Wes. Yo. Yo. Awas. Wes. Iki galak tenan iki. Loh. Iya, wes. Yo. Lo. Yo, wes. Lo. Barongane wis tuwek. Tuwek barongane. Ndang gelek. Wes ora kuat. Wes menggih. Oke. Weh. Loh. Wes Iki. ya. Lah iki. Wah, Oke piye to Le? iki sing puas iki. Wah. Iki sing puas. Wah. Eh. Oh. Nganti yang kiri yo. Rukun mundo. Iya. Awas ngati-ngati yang kiri yo. Agliyah. Etan parane. Ora kena dikandani, obrak-abrik wadya balau aton kelakon. Oh. Awas. Yo. Oh. Loh. Awas. Was. Ngati-ngati. Oh. Nyapa to Mas menggih to Kir. Oh. Ya. Was. Iki lho, landongane was. Wes. Wes.
sama wes Iya. lo Awas. lo Wow. lo Lo. Ya. Iya. Iya. Oh. Ayo. Iki. Was. Oh. Isik noto pernapasan iki. Ayo. Awas. Lo, cepet. Lo. Lo. Awas. Wes. Iya. Oi. Oke. Lo. Lo. Wo. Iya. Wow. Urung isik. Oh. Ijek walah. Awas. Lo. Ya. Antar bocah-bocah iki. Oh. Yo. Ayo barengane tak metu ayo. Ayo. Ya, urung dadi. Gagal iki. Wah, iki. Barengane tuwek tone kok. Woi. Woi. Alah. Ayo. Ayo. Oh. Waspadakno. Klo. Ayo wae geger yo. Oh. Ayo. Oh. Iya. Awas. Lo. Yo. Yo. Oh. Lo. Iya. Ayo, saya ngati-ngati ya Mas ya. Wow, awas, salah siji metu. Nyebar godhonge karo. Sabar sawintor ya Mas ya. Yo. Iya. Lo. Awas. Yo. Lo. Awas. Yo. Oh, yo. Awas. Lo. Yo. Oh. Awas. Lo. Iya. Yo. Awas. Lo. Iya. Awas. Ngati-ngati lan sang prasaja kirya. Rukun muda yang kirya. Wow. Wow. Awas. Lo.
Ya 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 ya. Oh. Yo. Was. Lo. Wow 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 wow. Yo. Awas. Kau. Yo. Lo. Cocok ya Mas Yan. Wow. Awas. Wah. Kau. Iya. Oh. Was. Iya. Lo. Wow. Awas. Yo. Ngati-ngati yang kiri yo. Saya wengi. Oh. Lo. Oh. Kau. Oh. Lo. Oh. Awas. Kau. Yo. Awas. Lo. Lo. Kok. Wow. Yo. Awas. Oh. Was. Yo. Lo. Ya. Wah. Mbak Pina langsung gelik. Yo. Kesakne yo kiri yo. Lah apa yo Kang? Wah. Oh. Was. Panas bobo. Kula sampun mboten tiyat. Kula badhe wangsul bobo. Wow. Oh. Ya. Oh. Lo. Was. Wow. Awas. Lo. Iya. Wow. Iya. Ngati-ngati yang kiri ya. Olahraga yo ya. Rukun muda. Lo. Awas. Yo. Oh. Wah. Ya. Lo.
kok.